terutama dalange iki aku. Oh ngono ya. Ngono ya terus. Ya, iki nyatane sayahene si pareng lungguh mergo wis suwe uga ora jagongan karo mboke utawa Buduwi Kurniawati. Kangen aku krungu kabar nduk niken ora nganggo leren le tanggapan. Wah, seneng ora jamak. Iya, bunga anakku saya kuncara saya anjayeng bawana. Ya, mergo dongane wong tuwa sekarone sing pendak dina iki mengiringi kesuksesanane nduk niken Salindri. Oh iya, iki janji lho aku matur. Ngopo? Nduk niken kon nyuwara utawa kon nembang sing klasik. Aja dikira niken Salindri iki isone ngur lagu Lestari, lagu Pujaningsih, lagu Ayang-ayang. Heeh. Ning aku wis metuki dhewe wis cilik bahwasannya iki klasike ya luar biasa. Oh, ngono. Kula ditampilke. Oh iya, ditampilke kon nembang klasik sik, karo lenggah sik. Ya, ya. Nduk, Ken. Wis ngantuk urung, Nduk? Dereng. Dereng nggih. Semak mripatmu ya puadang kok. Padahal niki wau pelotas mimi obat watuk lho, Pak. Apa ya? Biasanya kan kalau minum obat batuk itu kan efeknya ngantuk itu kan berat ya nanti. Heeh, ning nyatane mripatmu jek putih. Enek ireng-irenge barang. Dadi ngene, Nduk. Awakmu semangat sebabnya apa bengi iki awakmu semangat banget? sebabnya pun dangu mboten derek jenengan. Nggih. Kalian menghormati Pak Suhadi minangka Sokibul Hajat gitu. Luar biasa. Nanggap jenengane wis nanggap awakmu ki wis dirancang piye carane supaya awakmu iso ngabiantara sana daleme Pak Suhadi nggih. Nggih. Nyatane alhamdulillah kelakon. Nanggap kowe angel lho Ken. Jadwalnya terlalu rapet. Iya, Nggih sampai harus menentukan jadwalku yang longgar, Pak. Betul, iya, iya. Nggih alhamdulillah. Nggih. Nyatane jeng ben niku nggih menyesuaikan jadwalmu sing longgar ning Karanganyar tanggal 24 kuwi ya. Nggih. Sak longgarmu kapan nyatane sing nanggap ya gelem tegese awakmu iki diterima karo masyarakat, diterima karo penanggap. Alhamdulillah, nggih Pak. Nek ora ketrima mesti alah golek sinden liyane mesti ngono kuwi. Dalang ya seperti itu, nek ketrima ya manut karo dalange. Nek ora ketrima ndelalah tanggapan murah dibatalke. Nek jenenge ketrima ki dalang ora iso golek tanggal liyane ya gelem sing nanggap, nggih ta? Nggih. Nembang apa saiki Cahayu? Monggo niki jineman sik ngono ta? Mas. Para pinisepuh tasik pareng lenggah ke lho, bapak-bapak. Sik kepengin buktekne niken Salindri kon nembang klasik iso apa ora? Loh, malam hari ini atau pagi ini dibuktikan kepada masyarakat. Ora mung sing lenggah ana daleme Pak Suhadi, saha Bu Adik ning akeh sing isih pareng mirsani wonten ing channel YouTube uga ana ing TikTok sik 3.500 sing nonton awakmu. Oh, kaya ngono kuwi. Lah ya biasane 50 lho, Tru. Ya, heeh. Jineman apa nak? Cahayu. Jineman mijil ketoprak nggih. Oh, pelek napa Silindro? Pelek. Pelek nggih. Nah, ya. Deh. Ayo Mas. Yokohama. Ya, coba. Topi Yongban. Ngono kae ya? Nggih, Pak. Ya. Iki nderek ajar nggih. Mungkin nek salah ampun ditukani lho. Oh, mboten sampean iki anakku gek ayu. Lek salah ora tak seneni, beda karo sing cungpe kae salah kekrek cangkeme. Ya ora. Nek aja ora ngetok-ngetoki truk lek labuh Mbak Reno cungke ken biyen sak yaine. Ha iya, kuwi tak wet-wet kok. Ah ya sesuk pamit. Sesuk kira nyanti-nyanti kok. Iya, coba kayak apa? Topi Kakung sesuk nek kundur salam go Bapak Soleh kelawan Mamah Wiwin ya. Iki mau melu ora? Mboten. Oh mboten. Nggih. Jaga adik. Jaga adik. Nggih. Cak kok parikane rapas to, Truk? Sing ndi to? Pipa pabrik sing padha prihatin. Iki dudu parikaning wangsalan, Gong. Ngono? Ya. Pipa pabrik iki entuk dene Kustin, ya ta? Mula pipa pabrik. Ya. Sing padha prihatin entuk dene Kustin. Wow. Pipa montor apa kuwi? Aja gawe repot. Apa kuwi? Kenal pot?
iya ya Kang. Heeh. Pipa banyu. Apa kuwi? Mlaku alon-alon. Apa kuwi? Paralon? Iya iya, bener. Pipa uwong. Apa kuwi, Kang? Aja gampang lali. Apa pipa uwong kok aja gampang lali? Ali-ali. Luar biasa loh, klasik barang ya dipangan. Loh, piye to? Lagu iki lagi digawe, karo nikah wis dipangan. Oh iya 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 iya. Jare bar nyiptakne lagu anyar Nduk kan? Oh iya. Nggih. Lagu apa? Bunga, Pak. Bunga. Oh iya. Bunga. Ya, kuwi duet apa nyanyi jen Nduk? Piyambak, Pak. Iya, Mbak. Nggih. Nah. Ya, Itu so saged didamel langgam. saged. Nggih. Jajal aku tak pengen krungu ya. Jajal karyamu tak pengen krungu aku. Isin kula Pak welek. Lah, karya ki ora apik Wong elek. niku diupload mawon kula isin kok. Lah nyapa? Mboten kula share. Weh, sakniki ngen mboten usah diupload. Aku tak pengen krungu karyamu kaya ngopo, ngono lho. Pelok Pak Slendro. Ketingale pelok. Oh, larasnya petot. Pelok kok petot. Pelok kok petot. Bagongnya ngomong ngerluwe ngomong gampang kleru itu lho. Alah. Kowe mau ora ngetok-ngetoki dikeki daharan karo penjane Pak Suhadi. Wah, jangan sop. Wah, tempe, terus apa ke mau urang. Weh, luar biasa. Matur suwun Mas Suhadi. Mugi berkah dumateng panjenengan sak keluarga. Nggih. Amin. Ya, coba buka celuk. Ayo, kanca-kanca konsentrasi. Walaupun baru pertama kali, ning tak kira kanca-kanca iso. Ndek iso lagu Ngawi Rama. Oh, ya mergo nek mondol kok. Nek mondol mbuh nek ngene. Nyoba slendro, Mas. Oh, slendro. Nggih nek pelok kok keduwuren ketingale. Oh, ngoten. Ya, slendro Mas Joko. Nggih nek slendro kendean berarti ya pindah pelok neh ngono lho. Oh iya, ora apa-apa, Jenenge bebas. dijajal kok ya. Dijajal boleh, Aja heeh. disalahne ya. Ora nek sing nyalahne kowe. Mulai nyalahne kowe tak gulute. Nah, ya. Nek gamelane entuk dijajal, nek uang ra entuk terus. Oh iya, heeh. Uang kok dijajali. Ayo jajal. Ya. Saestu niki, Pak. Tenan, aku pengen krungu tenan. Ya, coba. Terus terangi jiwa mudaku meronta-ronta. Enggak. Saja kalau ki kepengin kayak biyen-biyen pas aku tahu duwe pacar ngeten-ngeten iki. Ya Allah. Iya. Weh, kau kembar iki. Kembar ya? Kembar iki. Kakak. Oh, kakak iki. Kakak tua. Iki Mas Adi. Pengen milok gak kedolinan wayang ki lho. Woi, iki dolan opo iki? Wayang ki. Wayang tek ngono. Hah? Kok kaya tau ngerti tau. Pak iki jenenge apa, Pak? Kowe kiai sing gol modot. Woi, aja keweri Dik, aja Dik. Delak nek kan salah tingkah kan. Oh tidak dua teman pojokan kaya belek. Belek. Kene lho. Belek karo motor. Tak omongi. Lah kan aku gayane jual mahal. Iya ya, kene lho yuk. Sampeyan malu-malu lah cara ngono ya Dik ya. Heeh. Malu-malu tapi mau. Malu-malu. Ditakoki to Mas Ardine piye iki keadaane? Jadi sudah siap ya. Sampun. Ngene kok. Nenek kan malu-malu kucing. Ah. Aku malu-malu asu. Lho, kok asok Malu-malune wong cah elak kok. Untuk maju Mas, untuk maju. Aku takut. Dik nih kan. Sing tegas Mas. Enggak apa-apa, sama kakak enggak usah takut. Aku gak tahu loh duet karo wong ganteng ngger. Duh, iki mulane iki kesempatan kanggo kene ngono lho. Ya ora? Anjir, serang cuk, kelemak. Wah, aku tak anu apa piye? Pancen bocahe ngono kuwi, Met. Dadi kok kelemak-kelemak ora duwe kekendelan, ora duwe kewanen. Bocahe meneng. Ngene wis. Kersane sampean gawe di ibaratnya aku ki niken sih. Nggih, contoh sih, contoh. Berat iki. Niken kok njiye. Blas. Dimen cair. Ya langsung lah nek wong kok wis kono dhewe urus dhewe. Mah, Ya piye to, Dik? kudu diwarai. Ngene lho, sampean nyedak, terus sampean gak usah omong sih, wong wedok iki kudu jual mahal. Terus. Ben sing respon wong lanang sih. Terus. Sampean kok ngene. Berarti bocahe rada rene kuwi ning sakono to. Aku pantauan. Heeh, sampean tak waring ngono. Iya, maju. Dadi responnya wong lanang ki piye? Enek rasa apa ora ngono. Obah sithik, goyang sithik terus. Ngono ya. Sumut tadi. Wah, lah iki sing modele kaya kudu digerati garese ngono ya.
Polahe iki sing tenang ngono lho. Sing Tenang. tenang sing halus. Ayo, Mas Ardi. Ngomong Mas Ardi. Selamat malam Dik niki. Selamat malam Dik. Maaf keringetmu Dik. Kringete. Kok kaya anak kuntil ta? Oh, iku Kuntilanak, anak kuntilanak. Dah aku diwarai ngono mau. Oh iya. Ya sing kemayu ngono lho. tak lapke kringete ya. Ngono elere ngomong nyapa to. Kaya aku karo Weh. bojoku. Golek ngempet kaya udun arep meledos lho kuwi suwi. Bojoku kayak keringetan tak rempelas. Lah bojomu kusen kok merempelas. Ya mong. Alah lah. Hei. Aja ngisor-ngisor terus ya tak lapane dhewe. Ya iya. Kok ya perhatian. Bagaimana laman tidak jumpa? Ngono lho, Met yang ngajari. Wis suwi ora ketemu lho cah loro kuwi. Omong bagaimana perasaanmu? Bagaimana perasaanmu? Aku sangat bahagia sekali. Aku orangnya. Kesodok cangkemmu. Sampean ki aja terlalu keras to, Dik. Entek masmu mbok sedot-sedote kaya ngene. Sing dituthuk, sing diculek Mas iki. Izinkan. Suarane ngono kuwi. Iya ngutu ngono. Izinkan. Izinkan Aku aku. Pak, Ardi apa bar katisen loro to, Pak? Kok ngruguh ngono sae. sebuah lagu untukmu. Dan Sebuah lagu. Sebuah lagu, Lagu lagu untukmu. untukmu. apa? Gundul-gundul pacul. Gundul-gundul pacul. Oh, ranti kreativitas. Oh, wah penyanyi apa ngono lho? Sing romantis. Mas Parti. Arti Arti jenenge kok iki Parti kok ya? Parti. Parti tanggoku bakal pentral kuwi. Mas Arti, Malam hari ini malam hari ini aku sangat bahagia sekali bisa bertemu dengan kamu. Apakah hatimu sama denganku? Aku sama. Aku sama. Apa yang kamu lihat, apa yang kamu rasakan. Sedang ini satu merupakan Mas ya. ada salah satu yang ingin aku. Nyanyi. kan iki koras ya lagi. Iya, profesionasi besok ben ya podo. Keras. Dang. Ya. Setelah pengen nyanyi bareng. Anu Di sing sabar ya Di digladuk ya Di. Ya, calonnya tuku LPG. Ayo. Ayo nyanyi mau. Masa ora takon-takonan wis suwi ora ketemu lho. Tak wis cukup di WA Cukup. saja. Cukup WA aja. Oke, siap. Alah. Nyanyi apa, Di? Nah, Ya. Pujaning sih mawon. pujaning sih. Wah, ya. Ayo. Dan. Yo, krimingane. Sing lanang keringete sak jagung, Bro. Nah, piye, Met? Biasa. Iri ya. Sing lanang gak agresif belas. Yo Kawan ngene iki bayi tipe ini. kuwi sing kalemnya Sing kalem iki. Heeh. Panjen serasi iki ngono kuwi. Sing wedok rada banter, sing lanang menengan. Kaya aku bojoku rada banter, aku menengan. Alah. Asline Budwi kalih kula niku kalem lho, Pak. Alah, telek. Tapi saestu Pak ada kemiripan jenengan kali Budwi ini kan kali Ardi ada kemiripan. Kemiripan apa? Padha-padha wedi karo bojone terus. Biasa. Matur Aku nuwun. gak suka ini aku. Kenapa? tadi? Gak gelem ngene-ngene lho. Gak iso ngene-ngene lho, dikongkon ngene-ngene lho, gak mau. Justru sampean ki malah seneng ki jenenge bocah ki jek polos. Polos. Ora ngerti kahanane lugu. Bahan lain. Ya, Makane wi berarti lagune sing kleru. kudune apa? Lagune aja kuwi. Rene tak warai. Ayo to, anu ayo. Kamu ikut toh, cepetan rene yo. Selak jam iki. Ayo Mbah, melok Mbah. Tintingane Mas. Kamu melok kadung melok nang tengah. Pelok Mas, pelok. Guyon ki guyon. Bu malah Slendro berarti Mas. Cilianku rambutku dikucur kuncung. sita. Dicukur. Cukur Kok dikucur? Dikucur. Apa bedane? Ya, beda to, Dik. Apa bedane? Dicukur karo dikucur. Kucur ki panganan. Kucur Nek panganan. dicukur ki dipotong. Dipotong. Sita. Lanjutno Mas. Sabar. Sabar, Dik. Aku tak tek dhewe lho iki kok. Aku yang melok gemes. Iku umpama nyanyi selamat ulang tahun paling yo kancane padha jumeneng ndek yo. Selamat ulang
tahun kaya memedi. Iki sing repot, Mas Ardi iki. Lah nek tanggane kebakaran dia Wah, mesti lah aku lho keri. bahaya piye to? Kebakaran. Cek omahe tanggane. Ya lah ngene iki berarti sabar, so Kalah. sabar karo Sabar. bojone iki manut. Ning aku asine iri karo Mas Ardi lho. Nyapa? Pamane Gusti Allah ki maringi kula wajah kaya Mas Ardi. Wis to, pelit. Paling sampean ya kemlete, Bang. Pelit nemen to. Pelit banget tikungan. Tapi lo untungnya gak diciptakne ning sampean, diciptakne ning Mas Ardi. Nah, itulah keadilan Allah Subhanahu wa taala. Lho. Sampean elek ngene wis kemlete. Elek wis kemplete apa meneh digeng ganteng. Malah kowe umpama kok awakmu iki cilik. Ndasmu gedhe. Paling gak ketok gagah nang masa ndase kuwedi iki piye to. Lah kan awakmu cilik ndas ora. Enggak usah. Wis ya. Oke, Mas Ardi sudah. Terima kasih Mas Ardi. Nggih. Sampai ketemu lagi. Yo gak engko Saya tak cium jauh, cium jauh. Mas kisbe. Iya, Mas Dwi Jolaras nabi lagi pisan lho. Wis pas urung? Dereng. Dereng to. Wis suwi lek pas, Nduk. Wis suwi lek pas. Cacah lek pertama pancen rada ngawur-ngawur piye ngono dadi. Lek suwi lek ping pindho ping telu lek pas karepe dhewe. Nah, iki nggone. Tapi niki pun radi menyatu loh. Menyatu lah nggih. Nggih. Heeh. Sudah bisa mengikuti. Ada chemistry ya? Iya. Iya. Ini lagunya juga itu ada chemistry-nya, Pak. Menceritakan tentang seorang seniman dengan seniman terus melakukan Saya tahu seniman karo seniwati ngono to. nggih. Heeh, seniman karo seniman lanang usul lanang no. Maksudnya seniman karo seniwati. Nggih. Heeh. Seniman kali seniwati. Heeh. Mungkin terus pacaran terus menyaksikan keindahannya seni berdua. Oh gitu. Kuwi sapa? Aktore sapa kuwi? Aktore sapa aktore? Aktore rahasia, Bang. Oh rahasia. Iki jane lagu wis kebiyen opo? Lagi metu iki. Bang. Kok ora ditok-tokne kan ben nyapa? Lah sempet Sempet lulu. Ya, jajal digongke, tindakke. Nah, ya. Lah sampun tek niku Pak asline. Wis to? Mpun ngoten tok Oh ngono tok. Nggih. Oh, iki kurang sithik jane. Biasane ngepost terus berarti tambah sithik terus agek gong tek biasane ngono kuwi. Ki mon tek tenan. Sampun. Wah, ora Niku krasa. dibaleni ref ping 2. Oh, ngono ya. Iya. Tak kira ki mesti gantung ya terus. Heeh, iya. Benjing anu ya kanca-kanca latihan lagu bunga nggih, Pak. Siap. Iya, di YouTube sudah ada. Sudah ada ya? Ampun. Oh, tanggal 24 diunekkan ya. Hah? Saiki langsung dadi. Langsung dadi dangdut no langsung dadi. Dadi ki kan, dangdut langsung dadi ki. Yo. Sik momennya penabuh yo. Tenane lho Pak Dok. Oh dadi. Mas Ardi wis nyatet notasi to, Mas? Kudune wis iso. Ardi ki. Kayaknya aku mau nyanyi dicatat pisan. Iya, iya. Besok tanggal 24 genah dadi apik. Nggih, Pak. Mungkin digarap nggih, Pak. Digarap, Di aransemen ya, Pak. di aransemen, heeh. Mang anu, sampean pasrah karo Pak Do. Oh iya. Pak Do sing ngendang itu tukang aransemen. Ya, Apike digarap pelok ya. Apike pelok napa slendro? APS Slendro, Pak. Apike slendro. Oh. Apa engko slendro engko diimprove dadi pelok. Oh iya. Engko gen coba digarap Pak Do. Pak Do sing ngendang kuwi Pak dosen sing tukang garap iringan Dwi Jolaras Indonesia ya Pak Do kuwi. Pak Do. Heeh. Pak Do Dewi anu lho nyuwun WA kula lho punan. Apa ya? Nggih. Wes. Mas Ardi sing ngomong. Pak Do nyuwun WA-ne sampean, Dik. Oh. Sing njaluk sapa? Ardi. Heeh. Weh. Asine kuwi modus Ardi. Asine. Iya, kowe digarap sing apik. Wes to, njaluk karo Pak Do iki arep iringan apa wae iso. Engko sing bayar aku. Oh, tenang. Iringan Dwi Jolaras Indonesia semua yang menguasai adalah Pak Sri Eko Widodo MSN. Oh. Coba sama tak pameri ya garapane kanca-kanca ya. Nggih. Sing nembang ibumu, Bu Lagune Dewi napa? Kurniawati. Lagune Loro Sesigar ning garap gamelan Bali. Ah, Sok sampean ngonekne kudu wis iso. Ya, ya. iya, Pak. Ayo Bu Dewi. Nah, Bu Dewi mau rung sempat nembang. Nah, ya. Meh padha to nikan karo mboke. Meh padha. Nah, neng Facebook itu diupload wong loro fotono ya sama-sama cantiknya ibu sama anaknya. Aku wis nyauri istri saya itu. Aku yang ngono.
Yo. Loro sesigar garap banyu pangenan Buduwi Kurniawati. Yo, sing pembalunge kudu konsentrasi. Ya, oke. Iki yo sing nulis Mas Sri Eko Widodo. Walaupun lagunya sudah ada, tapi di aransemen cara gamelan Bali. Wah, ya. Kuwi jenenge anu Tru. Cara kendaraan utawa mobil iki dimodifikasi ya. Tidak merubah syair dan lagu ning diiseni balungane. Ya, mumpung awake dhewe nduwe gamelan Bali. Ya. Jadi selalu berkreativitas sing tanpa batas anggone kanca-kanca Dwija Laras Indonesia piye carane meramu sebuah tontonan sing kudu bisa menarik marang perhatiane para pamirsa. Oh, ngono ya, Tru. Ya, Mas Gareng. Mula kanca-kanca tetap berkreativitas, berkreasi. Paribasane kreasi tiada henti ngono kae, Tru. Ya, coba. Yo. Iki sing saka Ngawi diaturke. Saka Ngawi. Mbak Wanda karo Mbak anu Wiwi Irnawati karo Anjar Sari. Ngono. Ana permintaan mengko supaya duel ing antarane Mbak Niken Salindri karo Okvalika sing saka Sidoarjo. Oh, ngono. Ya, Kok bar iki, Tru. Wah, ya, ora krasa kok cuwepet men jam 3, Tru. Ya, Ya. Weh, yan. Luar biasa ya, Kong. Ya, iki minangkani godhong tela wis iso gawe lega ya gene menungso karo menungso ora iso gawe lega ngono kae. Ini kan kon duet karo duel karo Ova. Ya, Lagune manus sing cah loro apal apa? Ya. Ya. Yo, lagune apa nduk cah loro? Iki nuansane gamelan apa-apa, Pak? Enek musike ya ditanjakne yo. Oh iya. Ana musike kok. Aku iki biasane lek ning Ngawi iki ora tau nggawa musik ning gandeng ada permintaan sore digawe campur sari. Mula tak gawakne ora ketang elektun. Ngono. Harus mengikuti permintaan tuan rumah ya, Pak. Betul. Dadi manut karo sing nanggap Tru wingi ning kandangan wingi ora nganggo musik. Ya, iki gandeng di penjalan Pak Suhadi ngersake musik, awake dhewe ya digawake. Oh iya, Pokoke manut karo sing nanggap ki aman. Apa wis kompromi lagune apa? Sampun. Apa? Sawijining dina, Pak. Sawijining dina. Bisa, Mas? Sawijining. Ganti wae, Mas. Kapang-kapang. Ya, Kapakku kapang, Mas. Ya. Gak bisa, Mas, ganti mawon, Mas. Emang bisa nyawang mawon, nggih. Bisa loh, Mas. Bisa tuh, Mas. Ya Allah, ngono ramong kat ini. Iki padha-padha putri saka Jawa Timur ya. Jawa Timur kok mending apik-apik ya. Okva saka Sidoarjo. Niken saka Kediri, bojoku ya kok Blitar. Ya ta? Kok apik-apik ya. Iya. Isi sing ngebeki wong Jawa Timur ya, Tru. Oh ya, ya Wiwi ya Madiun, Jawa Timur. Ya Wi. Kowe ya Jawa Timur. Wanda ya Ngawi. Ngawine ning ngendi-ngendi. Mbak Rena Bluro Bluro ya melu Jawa Timur. Wis kan. Mutung lemak cempe, Pak. Ben kuwi gampang mutung kok wis kan. Bila nesu mekrok kok. Apa ki lagu ini? Napa, Mas? Apa? Kapangku kapang. Kapangku kapang. Ya. Ya, coba kaya apa? Ya. Ya. Diaturke. Wis jam 3 punjul awakmu ge istirahat. Nggih, Pak. Mergo sesuk sik mbacun nang ngendi-ngendi. Jaga kesehatane, Nduk kan. Kuwi pilek flu kaya ngono ya. Mergo lek ngrungkepi marang budaya ya, Tru. Heeh. Mengko lek dibacot-bacotke mesakne anak wedok gen selah istirahat. Oh ngono. Ya, yo netepi jejiban gong karo Mas Gareng. Iki awake dhewe bakal nyekseni anggone Raden Bambang Wisanggeni netepi Apala Krama muga-muga entuk jodoh sing becik ya, Gong.